Anjir. Apa Pak De? Anggur aku. Lah? Lah iki sing nabuhi setengah nyawaku kabeh. Kulo iramane 100 km per jam. Apa-apa ning nyatane Pak De ya iso lho. Nanti tekan rampung. Ya gumantung karena profesionalisme. Lah iya. Terus. Nyatane ya menggen-menggen. Iya. Wis opo jenenge ya, Tin? Kon ndi? Hah? Kon ngendi? Kene unyeng-unyeng lho. Lah kan yo takon to. Lho pijet ya sing ora sing ora sikile kok. Kamu ya ono mau sing jare tunanetra pijeti mripate tok mau. Lah yo Karena kan jenenge sapa ngerti? Pengen dipijeti yang tok-tok tajam. astagfirullah. Ya sikile tok, apa tangane tok. Omonganmu kok koyo ngono kok ora wingi-wingi. Lah terus Lah saiki aku nyenggol kowe ngudul panggungku terus wudu kok. kadang aku najis. Loh. Berarti menjaga kesucian ini bagi seorang muslim itu wajib. Oh ono to, nek masa dadak ngono ya? Ya wudu. Kan masa dadak wudu. Loh. Lho yo mau ya habis berbuat tak ono kan. Lho, kiai cilik iki. Aku ora tau berbuat tau ya. Dereng cukup umur kula. Kowe belum tahu kali? Dereng cukup umur nggih. Dereng musim nggih. Oh yo, kowe dan nikah. Oh ngeten nggih. Dan berbuat. Lah nggih ndang dijapi. Kowe kepengin dadi dalang sing kuncara kondang berbuatlah. Kados Mas Jati Nugroho pun mantun nglampahi ajengan ngoten. Berarti nekat cah. Aja ditiru Mas Jati. Wes dadi wau Niki wonten pamundutan Pak De Gareng Mbak Tatin, lumantar WA. Wilujeng dalu Pak Dalang Pak Gareng Mbak Tatin saking kula Pak Rohadi Sumawono. Wah, istimewa niki termasuk kandhang pandemen budaya. Sumawono. Nggih, saking Sumawono. Nderek live streaming lumantar YouTube jagoan Neon TV. Sumawono iso ben. Wah, istimewa. Agak lali aku. Tanggal pinten, Pak? Mari Ruki Pajeri. Oh. Nggih nganu wae angen-angen wae. Ora tak ganti mung aku lali tanggali. Nggih niki nyuwun request lagu Sriuning kalih Sisi Deman. Ingkang nyekar Nduk Ariyanti. Wah, fane Mbak Ariyanti. Wah, nggih. Ariyanti. Matur sembah nuwun salam budaya mboten kesupen. Oh, mboten kesupen. Nggih. Sehat selalu kagem Pak Dalang lan sedaya kru. Nggih. Pak Gareng lali ra didongake teng mriki. Ini tetep tak waca dhewe gitu. Pak Gareng nggih sehat lejeng. Amin. Nggih, Mbak Tatin, Pak Gareng Semarbagyo matur suwun rawuhipun. Sami-sami. Menika Mbak Ariyanti. Nggih, Mbak Ariyanti. Panggil monggo Mbak Ariyanti wonten pamundutan lagu menika. Ariyanti ono sing ngersak kowe nyanyi. Nggih. Tejo iki ndangi sugo enak tenan. Niki nggih termasuk Tejo sapa? Tejo Suloksana kang duwe prapta sapa asma? Pak Tepang jenengan to? Hah? Tepang kali ngendang. Kira-kira jenenge. Oh jenenge Mas Pandu kok kira Tejo. Oh, Padu apa pramuka? Padu iki biyen saiki pramuka. Oh kan, iki ning cah cilik-cilik lho Pak De. Nang kono yo joget-joget kok ya ora ngantuk ya luar biasa nih masyarakat. Ora gede, ora cilik, ora tuwa do seneng main. Kuwi calon penanggap masa depan. nah Sing lambi iki aku kok. Lah ya iki sing nanggap wayang ya bocah-bocah nung karyaku sing ngikuti apa. dan niki termasuk ringetane nggih teng ngajeng Raudatul Atfal, teng ngajeng TK. Lah nggih pas dadi penontonnya mas-mas setelah adik-adik TK. Nggih. Generasi penerus sebagai Sriuning niki ugi panyuwunanipun Sohibul Hajat. Oh nggih. Salah satu nggih masuk kula salah satu belajar panjenenganipun Mas Saiful Hidayat.
Senior kula teng pondok pesantren. Nggih, Mas Saiful Hidayat. Mas Saiful Pak Hidayat. Dalang, Mas Dalang. Kan kula sarane pripun wong ngendikane? Niki iki kok kadose kok tasih nganu niki tasih pahit. Tasih nggih pakai panjenengan. Oh, mboten niki Yang ini iki ATM-e tutup. Tutup ya. Hidayat karo Sukris. Sadaya arep nganu ajeng transfer ketoke mboten enten paketane. Oh, lah ini. Mbak Ari minangkani ingkang pundi? Nggih, monggo. Ingkang punjenengan, Mas? Derek merdeka jenengan srene nggih. Nggih. Kembawa mboten Mas? Nggih, niki kalian bawa. Mas Saiful Hidayat nek kalih bawa 1.000 biasane Mbak Rianti niku. Oh, ngoten to. Biasane pun ya. Mana boten betok cash dipun bayar kris mawon. Heeh. Napa kersa nyawiji jumeneng teng mriki Mas Saiful Hidayat? Mas Saiful Hidayat Pundi piyaine? pinaraipun wonten pundi Mas Saiful Hidayat? Oh, kadose lingsem Pak De. Oh iya, ora unggul Niki ki soalé anu mboten namung napa jenenge namung nyuwun salam ngoten berbare langsung tepat. Salam lepat dadi judule. Nggih, boten apa-apa. Nggih, matur Mas Saiful Hidayat. Heeh. Mbak Ari, langsung ya Monggo. nggih. Oh, nggih. Boten ngangge bawa, Mak. Sri Rani mesti kadopen lambat
anggur Oke. apa Bapak? Hah? Anggur terlar, anggur kolesom. Oh, Nggih, anggur nggih, Pak. terlar. Oh, nggih. Ampun Pak. Terus terang menawi anggur telaran kula mboten apal, Pak. Apal kula anggur kuliso. Mboten mengke digantos lagu dangdut sanesipun lho, Pak. Nggih, muga mboten apal nggih. Nggih. Makasih ya, Nek. Jadi matur sembah nuwun Mbak Nah, Yanti. saya lagi. Nggih, sembah nuwun Pak. Niki ngaten gandeng kula lah mboten iso nyanyi, nggih. Niki kula wakilke niki enten sinden-sinden. Nggih, kadang Merwati Bapak. Foto tanpa sro. Ning lagune sing saged dipun garap gamelan nggih Pak nggih. Mergi niki tontonan wayang kulit boten ndanggi. Nggih, saniki jenengan milih penyanyine sendiri sing pundi? Perawan Desa. Orang desa sapa sing iso? Nggih, niku monggo panjenengan paring dawuh. Nggih. Mbok menawi lagu ingkang enggal-enggalke mawon. Oh, Duet, ayo. Mbak Dewi saged. Kene, Dok, ayo Dok kene. Wis. Nggih. Latenono ki Pak iki. Nggih, Mbak Dewi monggo. Bapake daleme pundi? Bapake. Nggih. Lerep ungala. Oh, lara. Nggih, lara. Nggih, tangga. Mriki Mbak Devi. Niki diparingke sing dueti jenengan. Nah, kowe nyanyi karo Pak sinten namine Pak? Kula Pak Graji. Graji. Sing rada modern senso. Nyanyi ya Pak? Nggih. Oke. Oh, Mbak Dewi. Monggo, Bapak Graji. Waduh, disapa nggih, Pak pun disapa nggih. Matur suwun. Oke. Pak, Oke. diganti gadis atau janda enggak apa-apa? Oh, boten apa-apa. Oh iya. Enggak apa-apa ya. Kan sama aja. Sama pansurnya. Ya. Aku rada ramai. Oh, pulang ke PK, Pak. Jen. Pulang ke PK, Pak. Lah apa bosone? Sarung. Sinden-sinden kok sarung. Baleni meneh. Monggo. Gadis atau janda? Gadis Oke. atau janda bersama Bapak Bapak sinten ya sebenarnya? Bapak Graji. Bapak Graji. Bapak Graji. Nggih. Mau tahu? Malu-malu. Kalau body begini kayak nawan kemir gini gadis atau janda? Kurang sedikit nawonnya kemarin. Kurang sedikit. Kurang sedikit. Ini loh. Iya, kurang sedikit. Tebak apa? Iya itu dong. Apa ini? Ya itu. Iya, Pak. Ya. Sesungguhnya diriku oh memang sudah janda. Tenanan aku. Abang kalau dilihat dari belakang aku gak bisa berjalan. Alah, koyo ngono kok.
koyo ini wis tenanan kok iki kok. Lah ya tenanan. Wis suwe tenanan iki. Ya iki luwih suwe iki. Iya. Oke. Sesungguhnya dirimu memang sudah janda. Marilah segera kita kawin segera. Oke. Terima kasih Pak. Matur nuwun Mas Gareng. Oke. Nggih menika kalau mau nggih wonten pamundutan saking panjenenganipun Bapak Panitia menika nyuwun utut manggung kalian Ojo Lamis panjenenganipun Bapak Petruk nggih wau ingkang nyuwun nggih. Nggih napa Bapak Kadus nggih. Menika monggo badhe dipun pinangkani kalian ingkang dereng Mbak Mulat. Nah, monggo. Nyuwun supportipun kanca kagem Mbak Mulat semonggo. Jali. Karo sing jenis kok. Ora nggih. Ah, niki bintang napa iki? Oh, nggih. Rencanipun. Isih urip to kowe? Nggih, sing Oh, lha iki kalau baru lahir itu sapa kanggo kaya kuwe to. Ya paling polisi ya. Ngenteni anu sinuwun operator ya. Iki karo nggih. Pamundutan saking panjenenganipun Bapak Arifin nggih, Bapak Arifin. Aja rames kemawon. Nggih, monggo. klasik jalanis. Monggo. Oh nggih. Manut sing ngendang. Ayo nggih monggo. Nanane. Rapok niku punan jenengan kok ya. Mangga spesial kagem pamundhutipun. Bapak Arifin nggih. Bapak Arifin. Lan sedaya Bapak Panitia lan utamanipun warga masyarakat Sendang Rejo. Nggih. Iki dirawi kanca-kanca WMC. Nggih. Wayang mania community. Community. Siapapun dalangnya yang penting wayang. Nggih. Sehat selalu Pak Wanita. Monggo. Monggo to.
Sampun aja nangis Mas niki wau. Nggih, ngaturaken panuwun Pak. Muat. Nggih. Nggih Pak De, niki mbok menawi mangke lelahan lan ugi gojekan paged dipun terasaken wonten ing sisih negara-negara kaliyan. Nggih, derek Mas derek dawuh derek dawuh. Niki kula tak nderekaken sedaya para bendara-bendara ngamarta wonten ing sak kiwa tengening Bengawan Serayu. Ayo mak yen ngono tak dereke. Ana ayo.